kompas ya 5 sempurna gitu. Lajeng ngoten ken ngepos malih, Mbak, bibar niki teng griyane Pak Iwan nggih. Pak Iwan niku sinten? Pak Iwan Kancil. Nggih, Pak. Pak Iwan Pundi Kancil. piyayine Pak Iwan Kancil wau? Nggih, matur sembah nuwun. Baru kula Pak kula tak teng panggung nggih selak sungkan kula mengke ngoten. Sik to Mbak, engko ae sik ning kene. Dados kula minggahe jam 12 wau, mboten napa-napa nggih. Jane sampeyan tak enteni ke jam 7 mau lho, Mbak. Tegese aku pengen silaturahim, pengen setelanku mbanyol apa, lagune apa ngoten niku. Nggih. Dina rada bengi le munggah kula rada napa niku kaya ilang dayu otot kula ngoten niku. Ngoten niku. Ning bareng jenengan pun munggah wah tenan Mbak nggih. Jenengan Tulungagunge pundi to, Mbak? Kula ngunut, Pak, Tulungagung. Piyayine ya cerdas ya grapyak semanak, luwes rawung karo sapa wae ya pinter. Temenanan, Nduk. Lan ugi mboten kata lumpen ngaturaken panuwun dumateng Sang Ketua Panitia nenggih Bapak Haji Arif Purwanto SPD. Ya, sumrambahipun Pemdes BPD Ketua RT Karang Taruna mboten kata lumpen Mbah Lurah Sepuh Mbah Haji Muhammad Jumri ya lan ugi calon gurune ngaji anak kula Brahma Kesawa nenggih pepunden kula Bapak Haji Jainul. Wah iya mboten kata lumpen ugi ngaturke panuwun dumateng Muspika, Pak Camat, Pak Kapolsek dan Ramil. Lan ugi seluruh tamu undangan, Bapak Ibu Kepala Desa ing wewengkon Mlarak, ugi wabil khusus dumateng Ibu Kepala Desa ing Siwalan sing insyaallah dalu menika ugi kepareng rawuh. Nggih, ngono kuwi. Bekti dumateng para kiai alim ulama, para sepuh adi sepuh. Lan ugi ngaturake panuwun dumateng sagung para warga masyarakat yang tercinta ingkang lenggah oneng Gontor Mlarak Ponorogo. Iya, iki mapan oneng lapangan voli ya, Mak. Ngono kuwi. Nggone kepenak bakule ya pirang-pirang sing mirsani ya ora sithik. Desa Gontor kene iki wayangan wis ping pira, Mak? Alhamdulillah sak ngertiku ya lagi pisan iki kok, Nduk. Di era pemerintahane Pak Agung. Oh ngono. Ning kula nggih menghimbau, mboten kudu sing nyangik niku kula dalange kudu kula mboten gandeng warga masyarakat Gontor lan kiwa tengenipun menika rata-rata maniak penggemar wayang. Monggo Pak Agung raketang mbuh setahun pisan apa 2 tahun pisan teng lapangan poli mriki dipun wontenaken wayangan tandha syukur dumateng Gusti lan ugi ngurip-urip dumateng budaya jati dirine bangsa. Ya, ngono ya, Mak. Pancen kaya ngono kuwi. Waton manunggal antarane perangkat karo warga masyarakat sing abot dadine enteng kok, Nduk. Iya, bener, Mak, bener. Nah, iki temane iku ya kuwi desa bersinar utawa bersih narkoba. Iya, ngene, Nduk. Nuswantara negarane dhewe iki negara sing jembar, negara sing gedhe. Dasare dumadi saka pulo sewu ingkang bebanjaran. Beda-beda agama, beda-beda kapercayan, kabudayan, basa, suku, golongan lan liya-liyane nyatane bisa manunggal tetunggalan merga nggunakake dasare negara ingkang sinebut Pancasila. Ya, kuwi dadi pangiket ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Lah nadyan kaya ngapa lan kepiye ya akeh bangsa manca iki sing gandrung kepengin memitran paseduluran menjalin apa kuwi jenenge mitra kelawan wong Indonesia kuwi akeh ning ya uga ana negara sing serakah dakah-dakah lan ngangah-angah ki enek. Iya, ngono kuwi. Upamane kepengin ngrubuhke wong Indonesia yen nganggo cara peperangan kuwi wis angel banget merga pancen ngene dhewe iki nggen militere pancen wis kuat temenanan. Iya, Lah, carane ngrubuhke, ngrusak negara Indonesia iki bisa uga nganggo cara
nuwun sewu nglebokake obat-obat terlarang kaya narkoba ngono kuwi mbuh sing arupa bubuk apa disuntikake utawa pil sing kuwi yen diombe utawa dikonsumsi dayane bakal ngrusak marang urat saraf ngrusak karo morale para nom-noman mongko nasibe negara Indonesia besok kuwi gumantung ya kuwi para nom-noman para tarunane bangsa sing bakal ya kuwi memegang tongkat estafet ya kuwi bendera kejayaan NKRI. Ya. Lah, sok-sok ngangge cara ngono kuwi nglebokke narkoba yen generasine wis bobrok, generasine wis rusak, tan wurunga Indonesia gampang dirubuhke. Mula pemerintah lan uga Bapak Kepala Desa nganti karo kabeh para warga masyarakat untuk memperkuat moral dan iman supaya awake dhewe kabeh mligine para nom-noman tetap menolak dan menjauhi yang namanya narkoba. Oh ngono kuwi. Nduk. Lan wun sewu babakan pendidikan tuprape anak kuwi aja mung dipasrahake karo para guru-guru ning sekolahan lan ugi bapak kyai, ibu nyai ing mapan ana ing pondok pesantren ki ora. Ning wong tua ya kudu duwe andil besar. Klebu lingkungan ku ya menentukan. Oh iya, lingkungan. Dadi lan orane bocah gumantung lingkungan. Yen lingkungane becik, lingkungane apik, saya kaya nggontor ngene iki, lingkungan agamis kene iki nggon pondok. Insyaallah generasine ya tumata kanthi becik. Yen nganti lingkungane iki lingkungan rusak, ceroboh, merosal, iki mengko sing ndadekake para-para nom-noman iki banjur ngonsumsi bab-bab sing ora apik kaya ngono kuwi. Oh ngono kuwi. Mula para panitia ing Desa Nggontor mengajak kepada warga masyarakat, ayo bebarengan njaga marang generasi kabeh, generasi para nom-noman ditresnani, diperhatikan, apa kuwi jenenge tansah ditutke, digatekake, ditresnani supaya ora kejerumus marang jurange kanistan, Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya semoga-moga sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki ingkang kaesti ya, Mak. Iki sing ditindakake dening kabeh para panitia lan warga masyarakat Nggontor nyatane luar biasa. Para panitia walah cukat cakut rengginas trampil. Iya to. Wiwit saka gapura ngarep kono kae masuk pondok pesantren Nggontor utawa desa Nggontor kae wis semangat kabeh, wis tanggung jawab kabeh mengarahkan kabeh para tamu lan uga para penonton supaya bisa tertib. Iya. Kocapo bareng aku sak kanca kuwi terus sowan ana daleme Mbah Lurah Agung mau. Wah, panitia mlumpuk kabeh penuh dengan penghormatan, sopan santun, tata krama dinggoni tur dasare grapyak semanak. Iya, Pak Lurah ngerti aku teko, "Lho Pak Dalang monggo pinarak lenggah mriki Pak Dalang. Kalih dipun sambi monggo dipun dahar." Ning tak sawang ning piring ning meja ora enek apa-apane. Heeh, ning bar kuwi woh hidangan apa wae dicawiske kok, Mak. Wis cucuk banget, penghormatan luar biasa untuk para panitia ngene kompak solid dan juga menjaga kondusif. Nyatane ya gotong royong bangun karo sing jenenge Desa Nggontor bisa ngrembaka endah edipeni. Mula tepuk tangan untuk sagung para panitia penyelenggara. Bener, Nduk, bener. Matur nuwun. Lah nggih tamba kesel tumrape sagung para panitia mau ana sing pareng-pareng dawuh ngersakake ya kuwi mijil cengkok ketoprak. Ngono. Nadyan to Nggontor kene iki nggone agamis ning ya ora fanatik karo sing jenenge budaya. Buktine ngersakake tembang-tembang sing klasik, lagu sing cara mbiyen. Ya. Mijil cengkok ketoprak. Banjur sing nembangake sapa, Mak? Tak nyuwun pambiyantu karo ibune kanca-kanca lan anak-anakku sinden iki, Ibu Negara Madangkara. Ya. Sapa? Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, sing nyatane suarane yo becik, kondang, ayune lair nganti tekan batin, mula tak tresnani nganti sepanjang zaman. Insyaallah. Lho wong ora mesti nggih to, Pak. Ketoke saiki salat sesuk ora salat ngono iso. Saiki ketoke sedekah sesuk cetil iso. Saiki ketok setia sesuk bubrah ya ana ngono kuwi. Mergo wong ora mesti imane kuwi ora ajeg. Ya. Monggo Bu Sukesi Rahayu jan iki
Ah, bejamu ya, Mak, di bojo piyayine sabar. Apa kuwi jenenge lembah manah, bijaksana, sing lanang jaraki sinden Dek ya tetep tenang wae. Ayo. Ya aku salaman karo sinden Dek ya subhanallah. Nek barang tekan omah sesuk kepruk parut kowe ayo. Ora bakal, ora duwe parut ora tau masak. Ayo. Bu Kesi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu Kesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang. Nggih, alhamdulillah. Bu Kesi, Dalem. kula kalih panjenengan iki wis ditresnani tenan karo Piyai Ponorogo. Tenan nganti ditenggani karo Ketua Pepadi Ponorogo niku Pak Sindu Parwoto iki tresna luar biasa durung para warga masyarakat pecinta wayang. Tegese awake dhewe sowan ning Ponorogo iki kejaba tanggung jawab nyebarke gendera budaya wayang uga sisan gawe nyuwun sawab berkah barokah saking para kiai lan ibu nyai ingkang lenggah wonten ing Ponorogo mliginipun ingkang lenggah wonten ing Pondok Nggontor ngono kuwi Bu Kesi. Inggih leres pancen Ponorogo menika menawi kula amati nggih. Ternyata Ponorogo menika pusat pondok pesantren terbesar seluruh Indonesia lho Pak Dalang. Pondok-pondok ingkang gedhe niku teng mriki manggene. Lan napa nggih cikal bakale pondok pesantren Indonesia niku pertama kali nggih wonten mriki. Nggih ta? Nggih no Mbah. Nika sing awake dhewe tahu. Tegal Sari. Tegal Sari lho, itu cikal bakal pondok pesantren seluruh Indonesia sing ndidik para umat niku bakal dadi cerah sedaya, dadi terarah hidupnya karena berdirinya pondok-pondok pesantren yang diawali dari kota Ponorogo. Tepuk tangan untuk kota Ponorogo, luar biasa. Pramila kula nggih nderek gempil nggih napa nggih istilahe kamukten dumateng Piyai Ponorogo, kula titip anak kula Brahma Kesawa menika sing kula jak mriki benjing kula sowanaken Mbah Kyai wonten ing pondok pesantren Wali Songo. Wali Songo Ngabar. Nggih. Nika Brahma. Nggih. Niku anu nun sewu pancen anak kula sing rada beda dhewe. Walah, yen kon salat niku sregepe mboten umum. Mongko nembe kelas gangsal SD minggah kelas 6. Wah lek kon salat luar biasa. Saka sregepe subuhan ping 10 kok. Nah iya. Ya kuwi kakean lek kuwi ora. Jare nggih sesuk ngono ae ya. Apa nek salat tok nabung ayo. Mula anakku tak gawa ning Ponorogo kene, tak titipke karo Piyai Ponorogo ben anakku ngerti ilmu agama, ngerti panembah ben padune apa. Yen bapake mengko arek aneh-aneh kudune mengko isin karo anake sing bocah santri lulusan pondok. Ya ra Le. Nah, cocok mboten Pak Bu? Wah, makasih boloku akeh. Matur nuwun Bu Kesi sampun nyampluk raiku ayo. Ayo bener ngono kuwi. Ya, mijil cengkok ketoprak ya suwi ra metu Bu Kesi. Wis pirang-pirang abad iki. Ayo. Mangga diaturake kagem para panitia sedaya jampi saya. Enggak. Senggaan tek ora kompak kok ngarepe brek mburine kok tin. Lho, iki dudu Purwakanthi ning Wangsalan. Wangsalan iki padha karo Cangkriman.
pipa pabrik ya apa to? Kostin. Mula sing padha prihatin. Ayo, beh duren iki lah. Angger dikek rokok bengak-bengok iki cah iki. Lah iya, mangga Bu. Salam sungkem Ibu Lurah Novi ugi rawuh ingkang nembe nanggap panjenengan. Nggih, Bu Lurah Siwalan. Nggih. Sehat selalu nggih Bu Lurah nggih. Mugi-mugi tansah amanah nggih. Nggih napa wayangan melih. Entek-entekane kok terus tawa ora. Mbok menawa lali kok. Ha iya. Mangga Bu. Sayuk-sayuk sing rukun-rukun. Mijil ketoprak iso metu tenan ning gontor ya, Mak. Yakin wis suwi ora metu. Aja dikersake karo para panitia jan lali ngantian. Mongko penake kaya ngene. Ah iya tenan apa neh sing nembang Bugasi walah tenan elok. Nadyan saya sepuh ning suarane saya ungkul, nadyan saya sepuh ning parandine saya cantik, saya cantik. Ha iya, pancen kaya ngono kuwi ya. Pinter anggene dandan. Ngramut ngeramat karo apa jenenge awak wis Bugasi tiada tanding. Ha iya. Adate yen ngumpak ngene iki ya, adate yen ngumpak ngene iki mesti ada maksud iki. Ada maksud yang tersembunyi. Ora aku sepi pamrih sami gawe ya Bugasi. Apa anane kok Bu ngopo wong dina pethuk diumpak. Ha iya. Wong langsung ngelik orang diumpak kok. Ini orang. Mam. Ayo. Ya Bu, telaske Bu. Saya matur sembah nuwun wilujeng niskala wis katur mijil cengkok ketoprak ya Nduk. Iya. Muga-muga saged kangge srana panglipur sagung para lenggah mliginipun para pinisepuh. Bener pancen kaya mangkono. Lah, iki mumpung dilenggahi karo Pak Sindu Parwata Ketua Pepadi ing Ponorogo. Panjenengane nate maringi wujude notasi utawa catetan ya kuwi lelagon Ponorogo hebat. Oh ngono kuwi. Diaturake ya, Mak. Diaturake marang sagung para lenggah mliginipun sedaya para warga masyarakat ing Kota Ponorogo lan ugi ingkang kepareng live streaming wonten ing YouTube Kuntadi Channel. Kaya mangkono. Coba men salin rasa nyuwun bawanipun Mbak Lia nggih, Mbak nggih. Nggih.
rada kaya apa nggih. Bawanipun menawi mboten lepat dandang gula. Ha nggih. Coba men diaturake engko bablaske Ponorogo. Ya, sukses. Ya, apa Bu Kesi? Hebat. Lah ya lek hebat kan tersukses to. Dalange aja diprotes to. Ayo. Lah iya. Adake Wonogiri jare ayo. Monggo Mbak Lia Sundari. Pancen hebat Ponorogo iki pan programe Nawadharma nyata mawujud pembangunane pertanian kang maju pendidikan kesehatan diri wanita lan wisata seni budaya gong pemuda yang olahraga UMKM rukun tetangga mandiri pamarintah
hebat. Ya. Karya saking Rama Sindhu Parwata. Nyatane luar biasa becike kaya ngene ya lancarane ya ciri khase Ponorogo nganggo riyokan. Ha iya ora ditinggal jati dirine. Ana pamundhut ki, Mak. Ya dipinangkani. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi nyuwun gending sesideman gelo. Nggih. Matur sembah nuwun saking kula Suwarna. Wah, Pak Suwarna. Sesideman luwih dhisik diaturake mau para pepundhen panitia ya ngersake sesideman kok Mak. Nah loro-loro gawe ya Slendro Songo. Coba Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih dhisik. Ayo coba. Men jumeneng, men jumeneng. Yo tumpake sepur sik. Monggo, yo. Ayu genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih, lajeng dalu, Pak. Wis bajutan pirang-pirang bengi. Piye wis kesel apa urung nggih? Dereng. Sik semangat ya. Semangat, Pak. Wah, profesional yang ngono kuwi. Apa Semangat yang sekali. membuat sampean kok iso semangatnya sangat luar biasa walaupun beladegan? Karena warga Gontor ini kompak sekali Pak nontonnya. Banyak penontonnya mengharapkan kita pentas dengan sepenuh hati. Nanti kalau kita capek ya gelo yang nonton. Oh iya bener. Terus kompak ya biayi kene ya. Nggih, leres. Buktine kabeh madhep rene kabeh ya. Ya nggih to Pak, lha madhepe pundi? Ana sing madhep rono siji nguyuh. Lah iya. Wis kaya ngono kuwi katresnane Piyai Ponorogo iki kaya ngono kuwi. Nong, mula ya awake dadi seniman iki penak lho dadi seniman. Kowe aja dadi apa-apa, aja dosen, aja PNS, seniman wae. Lah teng napa? Loh, seniman iki lak hobi to. Kowe nembang lak hobi to. Nggih. Nah, aku ndalang ki ya hobi, kanca-kanca ki ya hobi. Lho, ing ngatasi hobi kok iso dadi profesi. Wong seneng-seneng kok entuk dhuwit. Kuwi sing kudu disyukuri kaya ngono kuwi. Lah sing ngantuk-ngantuk niku napa nggih seneng, Pak? Kuwi ora ngantuk kuwi menghayati ngono lho. Menghayati. Urung-urung nyampluki kancane iki ora. Winong iki ora. Iya. Iki lho Nduk sampean iki nembango sesideman iki. Pamundhut ngono ya. Sing apik ya Nduk ya. Nggih. Pokoke aja kalah walaupun ada Mbak Silvi Kumalasari. Ning sing tak anggap Silvine Madangkaraki sampean ya. Iya. Jenengan asline salting to Pak wit wau, Pak. Jenengan Sopo? Jenengan. Lah masalahnya apa salting? Lah kal enek wonten Mbak Silvia. Weh, kowe kok ngerti weh? Grogi ta jenengan wau wae. Ayo iki lho keter lho tanganku. Ayo. Lah piye mendina ndelok TikTok iki terus kok ayo. Ya apa? Ya tetep awakmu ya apik. Becik ayo. Coba kowe dadi bintang tamu harian iki. Ayo. Ayo. Bawane ya komplit ya Nduk ya. Nggih. Iya. Ngono ora kedawan to kuwi anu apa jenenge? Napa ne? Kuwi lendange semone ora kedawan to. Mboten ni lah teng napa? Kok ketok keluar kelawer. Tak sawang kok kene kaya Anoman nggo buntut to. Mboten. Iya. Mboten lah sedaya nggih ngoten lho Oh Pak. iya, apik-apik. Dandang gula meneh ning Genti Slendro iki. Ayo.
nggih. Ayo, ya Nduk, Winong. Wiwitane anderek sang peki priya bagus kang olah budaya sawan menyang kutha gedhe. Lah ora syukur ki piye to nong. Delok to, sampe nembang piyai sakmene mbiyane kabeh nyawang sampeyan. Kuwi dadi energi yang sangat luar biasa. Urung sing ning YouTube ribuan penonton mirsani sampeyan. Mula lek dadi sinden aja sok sambat, dadi sinden kuno aja ngono. Diniati ini adalah pengabdian kepada nusa dan bangsa. Sinden ki apik, Bu Kesi mergo iso nyinden pernah keliling 5 benua di dunia. Lho kaya ngono kuwi. Sampeyan ya ngono, iso numpak pesawat, iso ragat kuliah mergo nyinden to. Lah iya, dadi sindene cucuk timbangane drep. Iya. Nggih, Pak, siap. Pangestunipun nggih, Pak. Iya, tak mangestune banyu mili grojokan, Pak. Kaya ngono kuwi. Dene ngenyek, mboten Pak. Drep niki wis sae. Lah rene wong drep, wong mangan sego reneng. Ha iya, nggih. Heeh. Ya nang. Selendang kuning kang saking ukir. Karo mlaku-mlaku rono ngono lho nang ben ngono panggunge jembar kaya ngono. Nah, iki bapak-bapak kuwi ya kepengin mirsani karo sampeyan. Ngapunten nggih, Pak, kula teng mriki. Oh, lumayan kena nggih vitamin. Ayo. Malah vitamin ngono. Ya, Nduk. Swara kurang permana ning wasis Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Ki Suryanto Karanggedhe ya kepareng monitor. Menika kepareng paring WA kalian kula nderek ningali saking griya Mas kali titip anak kula nggih. Tasik balita gampang tiba Mas niku. Malah balita ora iki. Ugi salam sungkem dumateng para pepunden dalang Ponorogo, Mbah Yatno, Pak Manto, Pak Sento, iya lan ugi sanes-sanesipun. Ngono. Ya Nduk, Nang. angrum marang bendera tiah sulis tiya pijer ngincangake alis Engko garape ditayuke kaya rengu wingi kae. Wah iya men seger ya, Mak. Lek winong pas iki. Ya.
Ya Tulung ndok entek agungan non. nggih, Pak. Heh? Tulung agungan nggih. Tulung aku kan. Nggih. Sing piye kuwi? Nggih sing tulung tak nanu. Oh, Ngerti nggak, Pak? nanu. Manten nggak? Nanu. Oh, anu ning engko dangdute to. Anu nih nggih, tayupe maksudnya gonggo mino. Oh, oke. Ngoten lho, Pak. Sing anu ketok nanu. Ngoten niku pokok. Ya wis manut awakmu. Heeh, ngono wis. Tulung kula diseneng-senengne nggih, Pak. Tenan lah kon nyenengke kowe wis pancen wis. Kuwi kewajibanku no. Ben ndak galau. Iya. Aja nganti galau eman-eman ayune kaya ngono galau. Ayo ngono. Yo, masuk. Terus no sesideman.
biasa. Suarane apik, bocah ya cantik. Jogete ya luwes. Ayo pancen tuntutane jaman ngono kuwi kok. Bener pancen kaya mengkono. Yo, saiki gendhi ngaturake bintange bengi iki. Ayo, coba kaya apa nggih. Hah, iki pomo gelem ngegrup ning Madangkarane, wah mesti. Kanca-kanca mesti seneng banget. Ayo. Ben mimik sik lah. Piyayi lek putih iki unjuk ngono iki banyune ning gulu nganti ketok on njaba. Ayo. Pelok ta? Ya, tak tang. Ayo. Mbak Silvi Kumalasari coba kaya ngapa? Yo. Meneng, Mbak. Yo. Jujur bloko suto blak kotang terus terang Mbak Silvi, aku adalah salah satu fan beratin jenengan. Nah, dibanding ngapusi kan iki jujur ngono kuwi, tenan. Lah kok sak kula lho jenengan ngefan kula enten apane lho kula, Pak. Loh, sampean aja merendah. Sampean iki nek merendah ngene kaya dene kae lho pari sing wis isi kae lho. Pari iki lek isi kan saya ndingkluk. Ning aku yang terus sampean malah ra ndingkluk malah saya ndangak aku kaya. Nah iya. Tegese pengen nyawang kaya apa budayane jenengan ngono lho. Panjenengan ngelem kula ngoten niku kula bingung lho. Lah ngapa kok bingung? Lah kedahe kula pripun teng mriki enten garwane jenengan lho Bu Kesi lho, Pak. Lek teng wayangan ngeten iki kula pun diliarne kalih Bu Kesi. Nggih. Liar Bu niki, Bu. Dek Silvi. Pripun? Tenang wae. Sampean ning panggung niki bebas mawon. Los. Ngoten. Tenan ngendikane Pak Cahyo. Lek ning panggung niki dhewe wis tak liarke tenan los pokoke. Ayo. Sampun dijinak nih ngoten. Malah padakne kewane dijinakke kok. Ha iya. Mungkin lek nek teng griya jinak ngoten nggih Bu nggih. Nggih, ngoten niku. Kula niku pertama kali seneng kali jenengan nembang ninggal katresnan. Walah niku kula suwet tali bentino. Kula niku ajeng bobok, mboten nyetel niku. Klisikan, mboten iso turu. Oh ngoten. Ajeng mangan niku to. Lihat mboten nyetel niku, keselak terus Mbak kula niku. Keselak. Nggih, tenan nggih. Estu. Ngoten nggih Pak. Lha jenenge napa niku? Kaprawasa dewaning budaya ngoten niku. Mboten kok terus kula secara pribadi cinta kali panjenengan. Mboten mungkin. Mboten mungkin jenengan gelem kali kula. Ngoten niku lho. Mboten eram. Eram ya Dek Silvi. Lho nggih lho Bu. Beh, tenan iki bojoku bengi iki jan ngirangi. Aja ngirangi, garangan ngono lho. Wis to. Iya. Kok iso tetek-teteke atine lho ngomong ngono nek bojone ning ngono ngelem-ngelem wong wedok iki kiten ana tekan omah tak sampluk parut lho. Nggih Bu, leres. Kula lene dados jenengan nggih ngoten Bu. Mangkel kula Bu, pun jenengan garap mengke. Mboten ngoten. Ngene lho Bu Kesi. Pripun? Mbak Silvi lagi pertama kali gabung di Madangkara gitu. Kita buat tamu ini nyaman dengan kita. Carane membuat nyaman harus kita digrapiaki, dihormati, dihargai ngono kuwi. Oh iya Dek Silvi, maafkan Bu Kesi ya Dek. Lah lek nganti upamane aku langsung kasar, Silvi opo kaya ngono? Rupane ayu, aku seneng ngono kan kleru gitu. Kleru to. Lah dilokne mesti kapok ora gelem melok awake dhewe ne lek dialembono supaya lebih dekat. Nggih. Antara kita ngono kuwi ya. Nggih, matur sembah nuwun Bapak nggih. Wah, aja bapak tuwek banget aku.
Lha pripun, Om? Om. Nggih, ngoten nggih saged. Nggih, bener Bapak wau. Mergo niku tinggi rambu-rambu nggih bates nggih garis. Ayo. Kedah enten garise nggih, Pak nggih. Nggih, ngoten niku. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Monggo menyapa para lenggah nika monggo, Pak. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu kagem sedaya mawon para warga Melarak Ponorogo. Gontor. Gontor. Nggih. Gontor Ponorogo. Matur sembah nuwun rawuhipun Pak Bu ingkang sami tumplek blek dados tunggal teng mriki. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah manggih karahayon. Amin. Tumplek napa, Mbak? Tumplek blek. Ah iya, tumplek blek. Apa to tumplek blek iki? Dados tunggal wis dadi siji ngenten lho, Pak. Dadi siji ya. Niku nganu to, kata-katane Bu Kesi nika pas teng YouTube kula ningali lho kok apik. Kata-katane tumplek blek akhire tak contoh. Oh, alah nggih. Nyonto sing apik-apik mboten napa-napa. Sae to Pak niku? Sae, ning Bu Kesi ngoten sing ngajari kula asine. Nggih, ngoten niku. Dadi lek jenengan kudune matur nuwune mboten kalih Bu Kesi ning kalih kula. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Nggih, sami-sami. Alah, mbuh aku iki. Aku iso bingung dhewe, iso bar apa ora wayangane kaya. Wes. Panitia le pinter golekne bintang tamu. Wes jan iso. Nggih, matur sembah nuwun ugi kagem panitia. Wis jan kompak Pak panitiane niki wau. Kompak nggih. Nggih. Lah kula niki wau ngepost enten ping kalih lho Punan. Ngepost ping kalih. Nggih. Lho entak tude, entak ngoten. Mboten kula bidal saking hotel niku dipostne teng griyane Pak. Sinten mau, Mak? Mas Bowo. Nggih, teng riku kula ken maem. Nggih. Mas Bowo. Pak Bowo matur sembah nuwun. Lah nika piyaine. Nggih, matur sembah nuwun. Mesti mau ngejak foto kalian jenengan mesti. Nggih. Oh, mesti pengen panitia pengen foto kalian jenengan. Ojo kok panitia kula pengen. Lah, ngoten niku. Terus Mbak, terus. Ini hanya untuk penyegaran. Nggih, terus ditawani maem kula Pak, Mbak nyuwun napa? Sate kambing napa sate ayam? Terus nggih. Terus kula mboten Pak, kula diet nggih. Sajake kan nggih sungkan ngoten. Terus kula nggih ayam mawon lek ngoten. Oh, ngoten kula wau nggih ditawani kali panitia. Napa Pak dalang kopi napa teh? Aku ya omong susu. Nggih kesehatan lho niku umpas ya 5 sempurna gitu. Lajeng ngoten ken ngepost malih Mbak bibar niki teng griyane Pak Iwan nggih. Pak Iwan niku sinten? Pak Iwan Kancil. Nggih, Pak. Pak Iwan Kancil. Pundi piyayine Pak Iwan Kancil wau? Nggih, matur sembah nuwun. Bareng kula Pak kula tak teng panggung nggih selak sungkan kula mengke ngoten. Sik to Mbak engko ae sik ning kene. Dados kula minggahe jam 12 wau mboten napa-napa nggih. Jane sampeyan tak enteni ket jam 7 mau lho Mbak. Tegese aku pengen silaturahim, pengen setelanku mbanyol apa, lagune apa ngoten niku. Dina rada bengi le munggah kula rada napa niku kaya ilang bayu otot kula ngoten niku. Ngoten niku. Ning bareng jenengan pun munggah wah tenan Mbak nggih. Jenengan Tulungagung pundi to, Mbak? Kula ngunut, Pak. Tulungagung ngunut. Kecamatan ngunut karo Pasar Sapi ngendine? Sing diapali kok pas niku. Lah sing viral kan niku. Ngen Bang Joni kalau puntine kan Bang Jo. Mboten sampe, Pak. Lene saking Kilen Pulau Sari, Kecamatan Ngunut, desane Pulau Sari niku ngunut sing paling Kilen Pak. Mboten sampe pasar. Jenengan desane napa? Pulau Sari. Pulau Sari. Oh, alah Pulau Sari. Kalih Sarian puntine? Ya Allah. Lah mosok sak desa ora enek kuburane kaya. Nggih. Mboten sampe, Pak. Sariane tebih kok. Oh, nggih. Monggo mengke kula Sherlock. Wah iya, nggih. Siap. Mbak Nembang, iki sik ninggal katresnan sik aku pengen kuwi secara langsung iki kaya apa. Langsung ngoten nggih, Pak. Nggih, ngoten niku. Dadi niku mboten berperan sebagai dalang mboten. Kaya sing ditanggapne kaya sing disunatne kula niki. Dadi njaluk dhewe kula nggih ngoten. Nggih. Pak, Brahma teng pundi, Pak? Brahma anak kula to? Nggih. Endi? Lah niku Brahmane. Bram, ngadeg kok le. Dilu ae. Dilu ngadeg. Niki calonipun dados santri wonten ing Ngabar niki. Iki lho. Ya Allah gantenge. Pak kula pek angsal, Pak. Pek piye maksude? Nggih kula pek anak. Lek ngepek sak bapake no. Bu, ya Allah. Loh, lek ngene lho, lek nganti bocahe kangen goleki terus piye? Bapak ngono piye jajal. Stop, intermezzo. Budrek aku, Bu. Tak omongi. Wah, iki
jeneng nih lagi ngene iki. Sik to. Ada apa istriku? Siap. Dipek sak bapake. Kowe demen to sampean. Maksudnya ngene lho, ben kok kan ra tega bocah sik kelas 6 SD yo. Lek pamane karo Mbak Silvi digoneng Tulungagung. Lek nganti sing ngopeni iki tanggapan terus kok iki. Ngono to. Gek garwane pembalap pisan, ya to. Sing ngopeni sapa? Kan kudu nilai rono. Piye Bram keadaanmu ngono kuwi. Sampean pengen dipek tenan? Enggak Brama kok. Loh, tapi mau cirase sak bapake pisan ngoten nih. Ora bapake ngetutne ngingo ngono lho ngendangi ngono lho ora. Mak teratap lho Bu aku Bu. Iya Dek wis to kono. Kono pek. Ora Mbak, nembang Mbak, aku kangen suarane jenengan coba nggih. Ning dibawani lho ninggal katresnan. Bawane napa bebas manut karo jenengan nggih. Pangkurinoso ning nggih saged. Ayo. Monggo. Pangkurinoso nggih. Nggih, coba kaya apa. Wah, jan contone utawa tanda-tanda lek bintang tamu iki mikir mesti kretip-kretip kok. Ayo. Nggih, ngono kuwi. Ayo. Tak cepet bar iki. Iya. Nggih. Ya, Mbak. Coba. Rina saya rasa halus suarane, Mbak. Yayene ya halus kok ya. Ngene iki ngrungokne suarane Mbak Silvi ning YouTube, terus ade nyetel iki nenggen lincak ngarep omah jam 12 awan. Delalah kok ya kopine kentel, kopi ireng kae, ya to. Ngerokok kretek kae, terus apa jajane gedang goreng panas. Bar kuwi tukang kredit teko. Ya, Mbak. Sumanding si sehmu Nggih, wah jan Mbak Silvi nembang Pangkurinoso wedang jaene teko. Wah, jan pas iki. Mesti dikekne aku iki mesti nggih. jenengan pesen to niki wau. Pesen. Nggih, teng warung mriko. Nggih, nggih. Kula nggih jenengan pesene, Pak. Napa? Pesene. Purun napa pengen napa? Purun susu. Susu. Wale ora. Nggih. Saiki blocking ngene, Mbak. Blocking. Sampeyan kokono ya to karo nembang. Ha to, mlaku alon-alon ke arah sini. Nyapo, Mas? Aku sih omong karo sinden kok ya Pak, monggo Pak. Nggih, nggih. Matur nuwun ya Mas ya. Muga-muga jenengan tetep panjang punjur lah lo jinawi Kertarejo. Ayo nggih sembah nuwun. Kokono Mbak. Saking ngriki. Heeh, alon-alon ning mlakune tek alon-alon wae karo nembang ning kok. Ngeten. Lha kuwi kaya mendring lek kuwi ora. Tek alon-alon sang. Cet. Ngono. Heeh. Kaya biasane, heeh. Biasane kula ngeten, Nak. Lah, aja kuwi kaya dioyak kredit lek kuwi ora kecepeten. Ya. Iya. Ratriri nasa ri na sa
Aku ndredeg dhewe nyapa ya. Rumangsane kaya arep marani aku ngono modele. Kumat. Ayo aku nyapu to ndredeg ya ayo. Ayo. Ya, Mbak. Yen wasrina hinggal ratri kang mung sliramu Duh, mati ya. tanah liya Bukesi lek sir pipis ora apa-apa lho. Bu Lurah, Bu Novi, Bu. Kula mengke mboten mantuk teng Solo, letak teng dalem jenengan mawon nggih, nggih. Kula teng dalem jenengan, kula mangopeni, mangingoni, kula sego pecel mawon kula. Kula wah mulai teng Solo, Bu. Lah sing ngancane aku ning Solo sapa Bukesi ngawut ae ora. Ngoten niku ora. Iso jantungku ku arep ceblok no Mbak nyapa. Ndi jar sujar mulai ceblok jupun lho jantungku jar. Ayo. Ayo. tak tresnani lahir Duduk. Nimas Pandara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Pripun Kang Mas? Lumaing jagat uriping langit. Ya mung kowe sing bisa ngrengga tumraping sanubari. Nadyan rembulan kae endah. Ndi lho, Pak? Tarup ya kaya. Terap lho, Pak. Rembulan kae endah, lintang uga kemedbiar. Aku dadi mban ya ora apa-apa. Kula tak nyinden, mbane nyinden. Endahe rembulan lan uga lintang kae sor perbawa kelawan citramu wong ayu. Allah, keren. Ketoprak opret piye to ora? Monggo Ndara Putri Ayu. Ngersakaken menapa Gusti Putri? Unjuk gelas sing apik to, Cah. Yayi Sri Huning, Monggo Gusti Putri. kowe garwaku Yayi Sri Huning yen kae Srigala. Ya Allah, Pak Kodus mboten niku lho jenenge. Mboten napa-napa Gusti Putri. Kula menika pancen nggih wanita Rainaga. Mboten. Nggih. Tetep Ben Ndara napa nggih Gusti kula niku ben kerenan atine. Kang pinanggih kalih piyayi cantik kados panjenengan niku teng griya mboten nate ngertos piyayi ayu lho Gusti Putri. kula iki gampang gumun. Aja kok wong wedok ayu. Kula ngerti wedhus ayu kula uyak ngendi-endi ngoten niku. Monggo dipun lajengaken Gusti Putri Ndara. Kula tak lenggah malih. Bu Lurah, kula mengke mboten angsal, Bu. Pak kula wedi lho, Pak. Kok ora santai. Duduk. Oh. Nggih, kula susu ya wedi, Mbak. Mas sama aku ora wedi wong aku ya orang beriman kok nggih. Inilah kebutuhan panggung gitu ben menghibur warga masyarakat penggontor yang terhibur penggalihe otomatis kan padang to pikire padang nyambut gaene semangat yang nyambut gawe semangat otomatis penghasilannya rezekine melimpah ruah itu tujuan kita untuk masyarakat ing Gontor mriki ngaten niku. Alhamdulillah. Jenengan nggih remen to? Napa? Kula teng mriki. Remen ning aja suwe-suwe. Suwe-suwe iki lho sawangen. Buder kanggo Pak Yohan, Pak. Wah, tembunge tulung agung budrek ayo. Nembang nggih, Pak. Heeh, mosok yaine arep nyopet sampean ora ya. Nembang no nggih. Ninggal katresnane ngene, Mbak. Pertama langgam sik, yang kedua engko dijaranke. Nggih. Ya coba kaya apa iki? Asline kaya apa? Nggih. Enggak, ojo iki halusan no nggih. Monggo nggih, Mbak Silvi Kumalasari. Oke. Yuk.
Tos Mbak Silvi. Yo. Hey. Untuk Mbak Silvi Kumalasari luar biasa Sembah nuwun. Sampun. Sampeyan nyuwara ora ngoyo, joget ya ora ngoyo, modele kaya semu ya semura ngono lho. Ning parandene walah tenan sangat menghibur, daya tarik jenengane luar biasa tenan. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki mung limbukan apa nganti gara-gara jenengan mangke? Mangke namung sampai limbukan, Pak. Ngapunten. Cilaka. Dateng napa? Wah, jan wis Ngapunten. ilang otot bayuku ini. Mengke kula langsung tindak teng pati. Oh, tindak. Anu napa? Bidal. Bidal, Pak. Oh, teng pati. Bidal Dadi lek teng awake pati. dhewe ampun ditindakke. Nggih, ngapunten. Lek pengen sinau basa mangke mang WA kula niki sing bener napa, Pak? Ngoten niku. Parane panggah ngoten iki lho, Bu. Kene Dek ora apa-apa ben seneng atine, sabahagiane. Nggih. Mboten wong niate niki menghibur warga masyarakat kok ya. Nggih. Nggih, ngoten niku, nggih. Sik, niki kanca-kanca sudah mempersiapkan untuk kehadiran jenenganipun garap selindang biru niku pun. Kedep terus mak. Niku Mboten sing anyar niki lho. kaget. Niku pun garap, gitar semilir pun garap, Nggih. lamunan pun garap. Wes, terus Napa apa maneh? nek lestari ya pun garap. Selesai sa album, Pak. Nggih. Nyetel kaset lho, Pak lakah keh. Ora, maksudnya jenengan pilih sing endi ngono lho. Nggih. Nah. Ngersakne jenengan napa? Eh, Jenengan ngersakne napa? aku lho. Nggih. Aku malah bingung dhewe ya. Brama bubuk Bram. Ayo oke. Gemes lho Pak kula kali Brahma. Anu, sampean arep apa sampean mumpung Lah nggih petuk? lho, pengen kula ambung ngoten ya angsal napa mboten. Entuk diwakili ora? Diwakili ibuke maksudnya ora ayo. Sampun buke siwau sampun kula ambung. Nggih. Gilirane Brahma. Heeh. Niki sing putrane jenengan sing 3 mboten nderek. Sing anu Mboten kula tinggal teng omah no. Lah melu kabeh kula kaya brayut malian kok. Ayo. Nggih siji tok niki mergo badhe kula sowanke pondok. Oh ngoten. Nggih, tapi ane sik kitir semilir sik Mbak. Nggih, Pak. Kitir semilir. Kowe garapane manut kalih kanca-kanca nggih. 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 Nggih, sing ngendang niku jenenge Mas Noval.
Ning anu niku pun duwe pacar kok niku punan. Kabeh pun duwe pacar kabeh niku, bojo pun duwe kabeh nggih. Pacar sampun gadah. Nggih. Jenengan pacar mboten gadah. Mboten, nggih. Bojo kula langsung diteladung kok kula. Lah nggih. Nggih. Kitir sumilir nggih, Pak. Kitir sumilir lah ngono nggih, ngoten. Wis muga-muga mangke Mbak enek wayangan melih Duka Ponorogo napa pundi terus bintang tamune jenengan melih ngono. Wah, jan. Kanca-kanca men semangat mboten ngantuk lho, Mbak. Saya kula butuh lakon, Mbak, lakon. Ayo. Lakon. Nggih, insyaallah, Pak. Nggih. Monggo Mas Noval diaturake kitir sumilir luwih dhisik dening Mbak Silvi Kumalasari coba kaya apa. Nggih. Monggo kitir sumilir. Hei. Oh. Bebas Pak, los. Enek sekope, Mbak. Madangkara. New Madangkara. Desa bersinar, bersih narkoba. Oh
Mbak Silvi, terima kasih sudah bergabung di Madangkara, nggih. Pokoke sehat selalu, nggih, nggih. Nggih, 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 salim riyen nggih. Nggih, nggih. Lampune lek petenge nggih salaman iki penak ngono ayo. Ya Nduk, terakit mbacut nih gelar cerita. Ya monggo tak derekake. Berkah kagem Kyai Gontor sedaya. Amin.